Wong tek ndi? Kok ana kabeh? Bapak ilang piye? Apa digondol setan? Tapi gak jamak. Lagi apa? Kok putah-putah? Aku ini dek bilang. Aku gak oti. Betul, aja penekan. Delok kak pendang sapu piye. No. Susah kak kadalane angel. Ana wong apa setan. Dolanan kok gak entuk. Kok dolanan terus kok gak apa-apa. Iku rupanem kok kayak londo. Gini, wajahku kok cantik. Gini wajahku cantik. Jadi bocah sing pinter. Kandhani tungokno, kandhane Mbah piye. Berarti bocah-bocah kok penekan. Nanti tak pandungnya sapu do medon apa ora? Ayo, medon apa ora? Lha sing wedok ki kok, medon apa ora? Tak pandung sapu lho kok. Lah, medon.